Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa ulumina wa ulumikum wa a'ada alaina min barakatihi fid daraini amin. Al-aslu thaminu utawi asal kang kaping wolu iku al-ilmu ngawerui bi annahu kelawan sedune Allah Ta'ala hale maha luhur sapa Allah iku mustawin iku nguasani iku mustawin iku nguasani ala arsihi ing atase arsi Allah bil makna kelawan makna alladzi kang arada ngersakaken sapa Allah taala sapa Allah taala iki istiwa sing yali kupi ya di menguasai sesuai dengan makna yang dikehendaki oleh Allah. Sehingga ana ujar-ujaran istiwa itu maklum wal kaif binisbah lillah majhul yes. Bil istiwa'i kelawan istiwa, bil istiwa'i kelawan istiwa yes. Kelawan nguasani kitakwil takwilan itu ya. Bahwa bahwa utai al-makna alladhi aradallahu bihi iku Allah di perkara layu nafi kang ora nafeaken apa Allah di wasfal kibriyai ing sifat gumedi, wasfal kibriyai ing sifat gumedi walaya tatarraku lan ora tumeka ilahi maring Allah apa simatul hudusi piro-piro tondo-tondone perkara kang anyar atau anyar ya, anyar teko apa simatul hudusi piro-piro tondo-tondone perkara kang anyar teko wal fana ilan rusak wahuwa utawi alladhi layu nafi wasfal kibriya iku alladhi perkara urida kang ten karepaken apa alladhi bil istiwa iklawan istiwa, bil istiwa iklawan istiwa ila samai maring langit, bil istiwa iklawan istiwa ila samai maring langit. Hai dukola ing dalam sekiranya dawu sapa Allah fil Qur'ani ing dalam Qur'an summastawa ila samai wayyaduhon summastawa mengkonuli nguasani sapa Allah ila samai maring langit wayya hale utai sama iku duhonun iku rupa kukus iku duhonun iku rupa kukus
kukusku keluk keluk itu beluk ya. Ojo-ojo rokok mah. Kalau ini duhon rokok ya. Ini keluk-keluk ya. Di awal-awal langit kayak begitu itu ya. Duhon wis. Walai salan orangnya apa dalika mengkono-mengkono istiwa ila sama apa dalika mengkono-mengkono istawa ila sama iku illa bitori gilkohri kejobo kelawan dalan mekso wal istilai lan nguwasani kama kola syairu kaya oleh ngucap sopo penyair kodistawa bisrun alal iroki min wairi saifin wada min muhroki ya. Kodistawa teman-teman nguasani di ekspansi ya sopo bisrun bisr alal iroki yang atasi negara Irak min wairi saifin saking tanpa pedang wada min lan darah muhrokin yang dialirkan nah, muhrokin kang den apa alirkan kang den tumpahkan jadi bisir menguasai negara Irak tanpa peperangan tanpa pertumpahan darah nah, padahal umumnya penguasaan ekspansi kepada suatu negara umumnya pasti apa terjadi pertumpahan darah ya koyok Londo menguasai perang 10 November penuh pertumpahan darah yang terjadi bis wabtar rolan apa kesereng kesereng ya kepaksa wes gak iso menghindar ya wabtar rolan kesereng sopa ahlul haqi ahli hak ilaha dat ta'wili maring iki ta'wil kamar toro kaya oleh kesereng sopa ahlul batili ahli batil ila ta'wili kauli ta'ala maring na'wili dawwi Allah ta'ala a'udzubillahi minasyaitonir rajim wa huwa ma'akum aina ma kuntum ya ma'iyah ini apa ma'iyah kebersamaannya di mana apa yang cuci-cuciran itu agendaan dari kusala kan ya wa huwa utai Allah ikum akum sartani sira kabeh lah makya iki makya tu nusrin makya tu irsyadin ya ora kok makya makya khisya bareng ini iki ga ora gendakan karo kon ora kusala gawe wa huwa utai Allah ikum akum sartani sira kabeh aina makuntum ing dinggon ana sapa sira kabeh padha karo wahai summa tawallu wujuhakum pasamma wajuhu kalau ya jadi si manggon kon bukan kok bisa lah makanya Nabi ketika Isra Mi'raj fahusiyatu sahabatun kemudian Jibril sudah enggak kuat menderekkan Nabi ya iso terbakar kemudian fahusia di sahabat itu Nabi di apa di kupengi ya di kerungkepi karo sahab langsung munggah nah, sampai menghadap negonya Allah bukan kok Allah di situ bukan Nabi yang di situ ya terus kemudian peristiwa-peristiwa terjadi ya sampai apa kita disyariatkannya sholat sebanyak 50 rakaat dispen sampai karek limo tapi nilainya pada karo seket ini kola idhumila krono den tangguhaken ya ditangguhaken apa dalika apa mengkono-mengkono dawuh wahuwa ma'akum aina ma'kuntum bil ittifaqi kelawan mufakate para bil ittifaqi kelawan mufakat
alal ihatoti ing atas sing liputi wal ilmi lan ngawerwi. Dadi nang diwaya amono iki dipersani dening Allah, dikuasai dening Allah. Wis. Dadi enggak ada yang bisa lepas. Makanya ada satu kisah itu. Ayo iki ya kapan awakmu iso nglaksanakno iki sayembara. Kok sampai mantu misalkan. Nah, iki blend iki ya nang ngene panggonan sing tidak ada satupun yang tahu. Wes akhire banyak yang mendaftarkan. Nah, terus siji nggowo mbok petik mbok apa ngono ya. Nggowo. Wes akhire munggah gunung. Wah wis atuh wong lur kidul sepi. Wah iki wae blend karena enggak ada yang tahu. Nah, semuanya begitu. Tinggal satu. Ketika dia pergi ke muka di atas gunung, wah sudah enggak ada orang mau sembelih. Dia ingat Allah mengetahui. Nah, di tengah alas, ketika mau nyembelih sudah enggak ada orang, dia mau nyembelih. Waduh, masih diketahui oleh Allah. Akhirnya pulang ke gowo bilih, menghadap ke raja. Loh, langsung lihat-lihat sembelih kamu enggak. Ternyata saya mencari tempat di mana saja. Tidak ada tempat yang tidak ada yang mengetahui, enggak ada. Nah, siapa yang mengetahui? Allah. Kamu yang sukses lo ya, ya itu tapi gak bisa ngendiwai gak iso wes. Karena kalau kita itu merasa diketahui oleh Allah semacam itu ya, ya kita akan gak sembrono ya lagi maling yuk gelimnya gak mergo dikira gak usah ngerulang gak. Nah, jajal satpam siap. Nah, gak bakal malingnya. Jadi mesti dari lempennya apa? Satpam. Dari lempennya banser ya, dari lempennya polisi ya, kalau tidak lagi paling ngolong ya, ya, gambarnya kayak ngomong. Tapi dia gak akan berani ketika tahu diawasi banser, diawasi satpam, diawasi dengan kawan ya. Seandainya itu dilarikan kepada Allah yang selalu memantau kita ya, kita gak akan berani semau kue ya. Sakar PDW wis. Wa kumilan tentang gua kenapa kaulu. Dawuh jeneng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qalbul mukmini baina usbuaini min asabiir rahman. Wah, iki ora kusah dicrikile dicrikine wis ala. Dawa pon sing tengah karo sing pinggir dawa ndira ngono kok akhire. Engko iso cikir barang ngono, ha. Wis repot kabeh. Jadi qalbul mukmini utawi atine wong mukmin. Nah, iku baina usbuaini ing dalam antaraning driji loro min asabiir rahmani kang saking pira-pira drijine dal kang welas asih. Nah, maknane piye maknane? Ya iki. Ditangguhaken alal kudrati ing atase kuwasa wal qahrilan meksa. Ya, wis tergantung Gusti Allah wis. Ya wis padha karo apa diumpamakno barang sing nang tanganmu. Mambuk ngene-ngene sak karepmu, prekes mbek sak karepmu. Ya hatinya orang mukmin juga begitu. Ya, di hadapan Allah Subhanahu wa taala wis enggak punya kemampuan apa-apa. Ya, apa kata Allah Subhanahu wa taala wis. Enggak bisa kok tuh kemudian cekeli kok nyekeli nekeran, nyekeli bakso. Enggak iso ya wis. Wa humilan tentang gua kenapa kaulu dawe jeneng Nabi sallallahu alaihi wasallam al hajarul aswadu yaminullahi fi ardi utai hajar aswad hajar wadu al aswadu kan ireng nek nggone nang ngene Ka'bah kono ya iku yaminullahi iku astane Allah iku yamine Allah ya fi ardi ing dalem bumine Allah. Alat tasrifi ditangguhaken alat tasrifi ing atase mulyakno wal ikrami lan wal ikrami dikse mulyakaken. Adik Hajar Aswad iku minangka apa? Astad, asta tengene Allah ing dalam bumi. Maknane apa? Maknane nek Hajar Aswad iku dimulyak-mulyakno. Dadi mulya. Makanya ketika kita melihat Ka'bah kita disyariatkan doa Allahumma zidhu tasrifa wa ta'zima.
Gusti berilah Ka'bah ini kemuliaan dan keagungan. Sampai delok Ka'bah wae dianggep ibadah. Bahkan salah satu saat doa diijabah itu ya di saat memandang Ka'bah. Ya, makanya dalam memandang Ka'bah itu langsung ndonga sing sesuai dengan kebutuhan. Ya. Sing jumblo-jumblo yang njaluk ndonga apa? Yang payu. Kene kapan gak mandi kena balian ya. Ya, kena balian. Ngerti balian. Pokoknya mantep. Li annahu krana saat temene kaulun nabi. Li annahu krana saat temene kaulun nabi iku lauturika. Lamun den tinggal apa kaulun nabi ala gairihi ing atase gaire kaul lalazima mongko yekti tetep minhu saking kaul apa almuhalu muhal. Enggak mungkin ya nek kapan di apa di apa mokal bisa kon di tangan ya wis wala fakada mongko iku kaya iki isti fakada mongko iku kaya iki hamlu kaulin nabi ya fakada mongko iki kaya hamlu kaulin nabi ala madukira ya fakada mongko iku kaya iki hamlu kaulin nabi ala madukira al-istiwa'u utawi maknane istiwa al-istiwa'u utawi maknane istiwa lauturika lamun den tinggalno apa istiwa alal istiqrori ing atase makna tetep ya watamakuni lan manggon lazima mongko tetep minhu saking apa iku jeneng minhu saking istiwa apa kaunul mutamakini anane perkara kang manggon atau wong kang manggon iku jisman iku jisim ya iku jisman iku jisim mumasan kang bersentuhan atau gepok iku demek ya gepok apa saja jaman gepok kok kamu kok kuleri macan gepok ya tulisannya padha sale ya iku mumasan apa menyentuh ya bersentuhan ya menyentuh ya iku mumasan iku demek ya bersentuhan lil arfi maring arus imam mislahu ya, kapan nyentuh ning arus mungkin Gusti Allah padha karo arus mungkin luwih gedhe mungkin luwih cilik nek kapan luwih gedhe lah kan gak cukup ya nek padha ya repot kabeh wis ya nek kapan manggon ya sama dengan saya manggon ini nah, iki imam saya itu lebih kecil dan memang kenyataan saya lebih kecil. Wah, imah saya lebih besar, enggak mungkin nyatanya sama ini separuh, kalau separuh. Nah, itu dari kapan itu salah manggon yang ini apa? Aros. Jadi, maknanya apa anani? Imah mislahu iku ono kalane madani aros au akbaro utawa luwe gede min hutin bang aros au asworo utawa luwe cile. Ya, padahal aros ini kemudian ini masya Allah ya nah, sampai apa ya segede ini masya Allah lah ya wes wadari kau te mengkono kau nul mutamakin jisman iku muhalun iku wadari kau te mengkono apa wadali kamu halun wadali kau tu mengkun kau nuhu jisman mumasan lil arsi iku muhalun iku muhal Gusti Allah kok nyentuh ni udah arus muhal wa mau kayak barang yu adi kang
numekake napa ema ilal muhali maring barang kang muhal bahwa mongko iku utawi ema iku muhalun iku muhal. Al asli tasiu utai asal kang ngabeng dira songo iku al ilmu ngawerwi bi annahu kelawan setuhune Allah taala halim maha luhur sapa Allah ma'a kaunihi sartane anane Allah iku munazzahan iku den bersihaken anisurati saking rupa anisurati saking rupa atau gambar rupane piye gitu ya wal mikdari lan kira-kira gedene sak pira ya mukaddasan tur iku den bersihaken dibersihaken anil jihadi saking segala penjuru ya anil jihadi saking pira-pira arah arah dhuwur arah nisor arah tengen arah kiwa dan seterusnya wal aktori lan pira pejajahan wal aktori lan pira-pira pejajahan khobare bi annahu iku mar'iyun bisa dipersani iku mar'iyun bisa dipersani dipersani bil ayuni klan pira-pira meripat bil ayuni klan pira-pira meripat wal absori lan pira-pira peningal bidaril akhirati ing dalem darul akhirah ing dalem panggonan akhirat daril korori iya panggonan kang langgeng jadi besok kabeh iki bisa mirsani ning Allah ya bisa mirsani dadi Allah subhanahu wa ta'ala ya maka dikisahkan besok itu Allah tak landawi wong sing nang swarga apa gak ana sing kurang jawabe mutu wong ning Gusti ning pun wis pun memadai betul lah ya wis luwe-luwe nah, langsung saja anda nggak apa kata jalan ngedeng wih ternyata kenikmatan yang paling agung yang paling besar adalah melihat zatnya Allah subhanahu wa ta'ala nah melihatnya tergantung manusianya ono sing saulan pisan ono sing setahun pisan ono sing seminggu pisan ono sing esok sore ono sing esok sore wis tergantung manusianya, tergantung amaliyahnya. Ya. Nah, mungkin orang sing berang-berang tahun lagi sepisan. Di kauli Ta'ala, krono dawi Allah Ta'ala, wujuhu yauma idzin nadhirah ila rabbiha nadhirah. Wujuhun utawi pira-pira wajah. Yauma idzin ing dalem dinane iki kiamat. Yauma idzin ing dalem dinane iki kiamat iku nadhiratun iku mencorong iku nadhiratun iku mencorong berkilau ya berkilau cemlorot ila rabbiha maring pangerane wujuh iku nadhiratun iku mirsani ya kabeh wajah-wajah kita itu cemlorot padang gitu ya padang mencorong ya wis nabbarallahu mar'an dawuh kanjeng Nabi nabba muballighin aw amin sami'in wa fi riwayatin farubba hamil fikhin laisa bi faqihin ya wis iku dadi muga-muga Allah Ta'ala bagusno nyemlorotno madangno madang no wis lambuh wong ya. Imroan ing awak-awakan. Sami amakolati sing krungu ucapanku. Nah, muga-muga sapa wae sing ngrungokno ucapanku iki wajahe arep dheweke di mulyakno Allah, dheweke di cemlorotno Allah, dheweke di cerahno dening Allah krungu-krungu makolati ucapan-ucapanku
kemudian bawa aha di apal no. Di apal no kok ya ada dalil ya. Ojo nunggak eh sekolah kok ngapal gak ngapal no ya. Sekap wadi nurut dengan yang nabi ya bawa aha ya bawa dibadai. Ya dibadai ini kayak gini ya. Apa sebagai riwayat Pak Hafidhoha imma bil kitabah wa imma bil bil kalbi. Jadi bawa aha diwadai direkso imma bil hifzi di apalo ya. Wa imma bil kitabah ditulis. Makanya bobit ya bobit kok macam buru bobit sodri bobit kitabi. Bobit kitabi ya bobit sodri sangel wis ya. Sing akeh bobit kitabi. Bobit kitabi yo nek ngaji coba teti. Kemudian sak durunge disimpen lah ditasrehno sik. Engko ndang kleru. Kemudian wis ditasrehno wis bener disimpen. Sewaktu-waktu dibutuhno dia mampu menyampaikan. Ya wis iki apa bobit-bobit kitabi. Bawa fa'adaha kama sami'aha, kemudian nanti ketika dibutuhkan disampaikan kepada orang lain seperti apa yang ia dengar dari nabi dari aku. Barubba muballagin piro-piro wong sing mbok kei apa sing mbok rungokno awam min sami'in iku lebih ngerti daripada awammu, lebih bisa madahi daripada awammu. Jadi makanya kalau kita itu kadang-kadang sampean karo mbokmu pinter sampean. Mbokmu SD gak tamat. Tapi kadang-kadang kamu berbicara sesuatu nggo mbak apa mbokmu atau mbakmu ngomong, "Orang ngono le. Mbakmu biyen ngomong ngene. Biyen yai kok ngomong ngene." Nah, dia namanya fa'aha. Fa'adaha kama samiha. Dia lebih enggak lebih cerdik, enggak lebih pintar daripada sampean. Tapi tetap sampai no sampean yo, engkau nyampe no, mbok kubian ngomong ini. Terus dalam riwayat lain, faruba apa hamil fikihin lai sapi fakihin, pirang-pirang wong singgawa peke, tapi bukan ahli peke. Ya iku mau ngelmu ni ngelmu nguping, ya ngelmu ni ngelmu nguping, rasa nalar-nalaran, wis, wis kayak ini ku gambaran. Wala yurolan ora bisa ditinggali sapa Allah di dunia yang dalam dunia supaya hasil itu masalah khilafiyah ya, ada yang bisa apa bisa di mengatakan bisa ditinggali ya dan sebagainya ya, seperti ini Isra Mi'raj tapi kan tidak langit itu ya mes. Mergo Nabi Isa wae nalikane Rabbi arini kaya nyuwun di Allah ngedeng ya. Akhirnya begitu dikongkon delok gunung wae langsung kelenger. Nah, durung sampai ketok. Ya, durung sampai ketok wis. Tasdikon krana beneraken. Tasdikon krana beneraken likaulihi maring dawuhe Allah Azza wa Jalla. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. La tudrikuhul abasar wa huwa yudrikul abasar. La tudriku ora bisa nemoni hu ing Allah apa al abasar pira-pira peningal. Wa huwa hal utawi Allah iku yudriku iku nemoni sapa Allah al abasar ing pira-pira peningal. Walikaulihi ta'ala lan krono dawi Allah ta'ala. Walikaulihi ta'ala lan krono dawi Allah ta'ala fi khitabi Musa ing dalem ngomongi atau dawi Nabi Musa alaihi salam lantaroni ya. Nah itu nalikannya Nabi Musa njaluk supados Allah ta'ala mengetokkan diri ya. Anggit meceng tapi kayak apa kayak su ya kayak su ya kucara konsu kon matching ya jadi matching gue tidak tahu ya kurang ajar ya wes terus dawe Allah biar lantaroni kon gak bakal iso dulu aku ya, orang bakal bisa dulu aku lantaroni orang bakal bisa ningali sapa sira ing ingsun
Yes. Kala balai tasiri lan menawa-menawa weruh ingsun ikuti nemu. Balai tasiri lan menawa-menawa weruh ingsun atau ngerti ingsun ikuti nemu. Kaifa arafa kaya apa weruh sapa al mu'tazili sapa wong mu'tazila min sifati rabbil arbabi saking pira-pira sifate pangeran pira-pira pangeran ma ing barang jahila kang ora jahila kang ora ngerti hu ing mangsa apa Musa alaihi salam wa kaifa sa'alan kaya apa nyuwun sapa Musa Nabi Musa alaihi salam arru'yata ing mirsani Allah makau niha satane anane ru'ya iku muhalan iku muhal wala ala jahla lan meno-meno budu bidawil bidai kelawan piro-piro kang duweni bid'ah wal ahwa ilan piro-piro hawa nafsu minal jahalati kang sangking piro-piro kang bodho-bodho minal jahalati kang sangking piro-piro kang bodho-bodho al-ahbiya'i kang podo kumprung nah, al-ahbiya'i kang podo kumprung kumprung ya cupet akale ya iku aula iku luwe utama minal jahli tinimbang bodo bodo mana orang ngerti ya minal jahli tinimbang orang ngerti bil ambiya'i kelawan para nabi sholawatullahi alaihim. Wa amma wajhu ijra'i ayatir ru'ya anapun utawi lan anapun utawi arah ngelakuaken ayat ru'ya lan anapun utawi arah ngelakuaken ayat ru'ya ala dhahiri ing atase dhahiri bahwa mongko iku utawi wajah bahwa mongko iku utawi wajah iku anahu saat temennya ijro iku anahu saat temennya ijro iku gairu mu'adin ora numekaaken ila muhali maring barangkang muhal bergobo fa'innar ru'yata mongko saat temennya ningali iku nau ukasfin iku warnane kebuka wa ilmin lan ngerti. Nah, ya, hanya saja nek kapan ru'ya iku lebih cetha daripada apa? Sekedar ngerti. Nah, mergo nek kapan ru'ya kan bisa melihat. Nah, kalau ngerti tok kan enggak mesti lihat. Nah, berarti melihat lebih cetha. Nah, wis. Wala illa annahu kejaba apa illa annahu kejaba sak temene tembung ru'ya illa annahu kejaba sak temene tembung ru'ya ati ungkapan ru'ya ya iku atam luwe sempurna ati padha-padha werune ya minal ilmi tinimbang tembung ilmu ati ngerti ungkapan dengan ilmu ya apa ati ngerti ya yang diungkapkan dengan ilmu itu tidak lebih sempurna daripada ngerti weruh yang diungkapkan dengan kata-kata ru'ya. Fa idza jaza mongko nalikane menang apa ta'allukul ilmi gumantunge ilmu bi kelawan Allah. Jadi gemantung yang ngerti bi kelawan Allah atau ngawruhi bi kelawan Allah walaisa khali urawna sopo Allah iku fi jihatin inggam arah jaza mengkowenang apa ta'alukur ru'yati gemantungi ru'ya bi kelawan Allah walaisa khali urawna sopo Allah iku bi jihatin iku arah wakama ya juzilan kaya oleh menang apa ayya royan pemirsani sapa Allahu taala sapa Allah taala al khalqa ing makhluk
al-khalqa ing makhluk. Walaisa halura ana sapa Allah iku fi muqabalatihim ing dalem iku fi muqabalatihim ing dalem adep-adepan karo khalq. Iku fi muqabalatihim ing dalem adep-adepan karo khalq. Ya, berhadapan-hadapan. Iku fi muqabalatihim ing dalem adep-adepan karo khalq. Jaza mongko wenang opo ayyara yento mirsani atau ningali hu ing Allah sopo al-khalqu makhluk min ghairi muqabalatin saking tanpa adep-adepan. Wa kama jaza lan kaya oleh wenang opo ayu lama yento di ngerteni sapa Allah, diweruhi sapa Allah min wairi kaifiyatin saking tanpa kaifiyah, saking tanpa partikel. Ya, saking tanpa piye-piye ngono ya, piye-piye kaya apa jenenge kaif ya. Min wairi kaifiyatin saking tanpa kaif, saking tanpa partikel ya. Wa suratin lan rupa. Jaza mengkowenang apa ayyura yang tahu diberi sapa Allah kadalika kaya mengkono-mengkono min wari kaifiyatin wasu wasuratin. Al aslul asiru utai asal kangkaping sepuluh iku al ilmu iku ngawarui bi annallaha kelawan setune Allah azza wa jalla iku wahidun iku siji la syarika ora ana kang nyekutoni iku maujud lahu maring Allah fardun tur iku ijen iku fardun tur iku ijen la nida kang ora ana nyekutoni iku maujud lahu maring Allah lan ida kang ora ana kang nyekutoni iku maujud lahu maring Allah. Ing farodan dheweni sapa Allah atau ngijeni sapa Allah bil khalqi kelawan gawe wal ibda'i lan gawe padha wae gawe model atau menciptakan wal ibda'i lan gawe model. Kami model, kami model ya yang punya hak cipta itu, ya. Yang punya hak cipta jadi kami model untuk dilindungi oleh undang-undang. Namanya ibda, jadi dia gawe sesuatu dan sebelumnya enggak ada. Nah, itu ya, penciptanya ya, wes. Was tabadda lan deweni sapa Allah bil ijadi kelawan mujudaken wal ikhtiroi lan gawe. Lan gawe model wal ikhtiroi lan gawe model la misla kang ora ana pepadan iku maujud ora ana kang madani iku maujud lahu maring Allah yusahimu kang madani apa misal hu ing Allah wa yusawi tegese madani apa misal hu ing Allah hi ing Allah wala diddalan ora ana lelawanan wala diddalan ora ana lelawanan iku maujud lahu maring Allah fayunasi umong kong royok fayunasi umong kong royok apa zid hu ing Allah wayunawi ulan nentang so apa zid hu ing Allah wa burhanuhu utawi dalile annallaha azza wa jalla wahidun ila akhirih wa burhanuhu ta dalile annahu ta'ala wahidun ila akhirih iku qauluhu ta'ala dawi Allah ta'ala law kana fihi ma alihatun la alihatun illallah
bu la basa data laukana lamun ono iku fihi ma ing dalem langit lan bumi laukana lamun ono iku fihi ma ing dalem langit lan bumi sapa aliatun pangeran nek langit ono pangeran bumi ono pangeran perang Brontayuda iku sing iki ngarep mau udan ngabulo apa penyewune sing ngarep mau gak udan ya ngabulo apa sing jaluk wala perang dhewe karo pangeran ya kapan perang mesti ono sing menang sing kalah sing kapan kalah berarti apes sing menang berarti kuat pangeran kok kaya gatut kaca ya wis ya ala basada ta mengko pura-pura anda mengko rusak apa asama wal ard la fasadata jadi sapa aliatun pangeran illallah kecoba Allah la fasadata mengko rusak apa mau sini apa asama wal ard wa bayanuhu utawi keterangane wa bayanuhu te penjelasane Burhan wabayan hute penjelasannya Burhan iku annahu setuhne kelakuan iku annahu setuhne kelakuan iku laukana lamun ono sopo alihatani iku laukana lamun ono sopo alihatani iku isnaini kuluru di saatnya Tuhan gak dua wa aro jalan ngarep na sopa ahaduma salah sijini alihata isna ini amron ing siji perkoro pasani mongko utawi pangeran kang kaping pindho iku ingkana lamun ono sopa asani iku mudtharron iku kesereng ila musa adatihi maring bantu ahad kana mongko ana sapa hadasani iki pangeran kang kaping pindho iku makhuran iku disereng nah, dia dipaksa berbuatnya itu bukan sekehendaknya tapi apa dipaksa ajizan tur apes walam yakun lan ora ana sapa asani iku ilahan pangeran qadiran kang kuwasa nah, iki ya apa iki bukti kuasa iki kemampuan kuasa gak saya eling ceritane lucu Gusti iku ya cerita kawinan ya cerita kawinan ya nanti ketika Gusti abian kan nanti kalau di presiden seneng rekreasi ya waktu yang di negara piro iki dikunjungi wah ketika sampai di Amerika ya di Amerika kemudian ada apa presiden atau tokoh atau apa ya dari Jepang dan Inggris macam-macam nah, semuanya membanggakan pasukan-pasukan elitnya maka ini kalau pasukan saya itu mampu mengubengi pesawat apa kapal selam kapal apa kapal perang yang gedenya kayak begini 10 kali putaran nah, padahal kapalnya gedenya salah lapangan wong pesawat turun ke melbu nah itu dengan bangganya pasukan saya, elit saya mampu menghubungi ping apa ping kira ping 10 nah, yang lainnya gak mau terima Amerika nah, kalau pasukan elit saya mampu menghubungi ping 100 nah, silakan menghubungi barang gilirannya Gus Dur bagaimana Tuan Presiden Gus Dur ah, sing derekno Gus Dur banser. Ah ya, ini ngomong, wah ini kan pasukan saya jauh lebih kuat, lebih daripada 100, 1000 dia kuat. Wah, tak coba coba silakan. Ayo masuk. Gimana? Saya enggak berani, Presiden. Saya enggak bisa, enggak mampu. Wah, gede mulah. Lah ya ini, lebih berani mana? Nah, kalau mereka sama suruh berani terjun ini dengan presidennya melawan ini lebih berani ini berani ini lebih berani pemberani
dengan presiden gak nurut gitu. Wah, ya itu iku biyane Gus Dur iki. Ya padahal ya wis bingung yo opo iki, banter iki kok. Lah wong nglangi gak tau e. Kok nglangi ae bunuh diri. Enggak bisa iki. Saya enggak punya kemampuan, enggak pernah latihan apa enggak nglangi. Lah aku bingung lagi bagaimana lho. Sekarang lebih berani mana? Pasukan yang melawan presidennya dengan pasukan yang disuruh presidennya nurut. Lo ya berani mana itu? Ya ini pasukan saya berani melawan saya ini. Pasukan kamu enggak berani nurut itu. Wes, kuyon-kuyon ae. Iku. Walang yakun. Lan ora ana sapa asani ku ilahan ku pangeran kadiran kang kuwasa. Wa ingkana lamun ana sapa asani iku kadiran ku kuwasa alam mukhalafatihi. Ing atase nulayani ahad alam mukhalafati ing atase nulayani ahad wa mudafaati lan nolak ahad kana mongko ana sapa asani sapa kang kaping pindho iku kawiyan iku kang kuat kahiran tur kang meksa wal awwalu hale utahe pangeran kang pertama iku dhaifan iku apes kahiran tur cepet walam yakun lan ora ana sapa awal iku ilahan iku pangeran kadiran kang kuwasa. Qala ar-rukn tsani wallahu ta'ala alam. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fa'na bi barakatihim wa kinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa'afadi minal fitan rombi fa'ufa'na bibarukadihim wahdinal husna bihurmatihim wa'amidna fi tariqatihim wa'mu'afadi minal fitan ya Allah mahatina buhda akwalat walina maksimal waja'alna mimman yusharu filidho akwalat waja'alna mimman khulafan rukawasuk wa hasbunallah wa ni'mal wakil wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil adzim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.